Ketrega mulung mangrempakeng wadya Pala tigange seneng kalaning marganing Ronanggana Ronanggana gawe kelar Ronanggana magawe kelar gelare sira wang ing Kakang Udawa Kakang wonten dawuh sabda panemangandika Raden Loko palah paduka Raden Setya menika kandhek anggenipun ngawat-awati utawi njambangi lakonipun angger Samba Wisnu Brata anggenipun badhe tarak brata mesu budi banting raga Mahasingasamun gayuh tumedhaking wahyu cakraning rat wonten sak tengahing wana krendha wahana menika Raden Kakang Udawa dadekno kawruhanamu Kakang Nggone Setyaki ngandhekake laku ora ana loro telu ya mung bot-bote ngemban dawuh sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun Dwarawati wis pinercaya utawa wis pasrah bongkokan ing antarane Setyaki lan Kakang Patih Udawa nggone jaga marang rahayuning yugaku Samba Wisnu Brata nggone tumedhaking wahyu cakraning rat Kakang Udawa Kakang Leres Raden ingkang dados pangandikanipun jengandika Raden Setyaki menika boten lepat awit napa kula dalah paduka Raden Setyaki sampun dipun percaya kalian sinuwun nata Dwarawati jagi dateng rahayuning angger Samba Wisnu Brata sinten malih Raden menawi boten nom-noman muda ing Praja Dwarawati ingkang badhe nerasaken napa ingkang dados palungguhanipun sinuwun nata Dwarawati datan mokal Raden sinuwun Kresna menika njagakaken kang putranipun nenggih Raden Samba Wisnu Brata awit napa wonten tetembungan winasis menika sampun ngendikaken sing jenengane dadi anak kuwi mau bisa mikul dhuwur mendam jero mring asmane wong tuwa tegese mikul dhuwur temindake wong tuwa sing apik kena kanggo patuladan utawa kena kanggo conto patuladaning urip kang becik banjur mendem jero tumindake wong tuwa sing ala aja kongsi ditulada dening sang putra menika ing dados pangandikanipun winasis menika Raden pramila datan mokal sinuwun Dwarawati menika hanggegadang sanget kalian angger Samba Wisnu Brata sageda katitisan wujudipun wahyu cakraning rat menika Raden bener apa kan dadi aturmu Kakang Udawa Kakang nanging gini yo sing jenenge Samba kuwi mau ora dok kaya gendho gumalungkung sabisa-bisa ing antarane Setyaki lawan Kakang Patih Udawa kuwi mau bisa ngelingke apa kang dadi sipate Samba sing kurang becik kuwi mau Raden. Inggih, leres menapa kang dados aturipun jengandika. Anggenipun Samba menika radi gendung kumalungkung awit ngapunten tiang gesang menika gumantung kalian sesrawunganipun Raden kosok wangsulipun utawi tuladanipun. Srawung kok kalau bakul lengowangi menika badhe kecepretan ambune lengowangi seperpintene menika badhe kecepretan tumindak ingkang sae. Ning kosok wangsulipun Raden menawi tiang gesang menika srawungipun kalian ngapunten tiang ingkang watekipun angkara murka budine candala kula kinten nggih badhe kecepratun menapa ingkang dados temindakipun menika. Pramila wonten tetembungan awor ning aja kawor ngerti bener lan luput sing disrawungi menika Raden Setyaki. Kagyatresang kaperangu renang kula kinempit keempit dosang ratnaning bawana. Ya seta kang malangan
ati ya setok langening teas ya setok kang kudu garing ya setok kang kudu garing